iki ning gone Pak Telo ki par jagunge wis rampung dadi dijangir. Le sing iki ponakan Kang Beton ki nyapo kae nggo pacul lomba. Jagung wis tak unduh, kari tunggae kok dangir-dangir iki dangir apane? Rekonane jare. Sore-sore kok ya dangir iki ya udan lho kok ya dangir. Halo. Iki dangir apa? Nah niki lho Pak Telo dangir tunggak jagung. Iya le kok gobias ngono iki? Lah nggih. Le arep tanduri apa neh iki? Niki nggih rencana jeng kula tanduri pari niki mun musim rendeng. Oh, musim rendeng apa mbok sebarne winih to? Nggih sampun niki kok teng mriko. Lah ya brengos iki tak ringetmu iso kaya ngono iki piye iki? Ana wae ngene lho dulur. Gobias ringete dulur. Le iki Beki mang kancamu dhewe. Nggih nyambak mawon bapak. Yo sik leren to leren kene sik. Nggih ngurusi sawah teng mriko nika bapak nggih. Wo. Iya. Iki mang ki lanjange agek lek sak gulut iki. Nggih nembe sak gulut tapi gowo, bias gowo. Iya terus ya mundunge ki ya awone ki ya arep udan dadi ya. Ya sing ngene ki, sumuk awone. Nggih sik wau ki nggih macul-macul di pinggiran mriko. Oh, pinggir kono kae. Nggih. Wis rampung ya kae. Nggih sampun niku alhamdulillah. Oh iya. Lha ki mangke dikirim pura karo adimu. Oh nggih, pun dikirim kula. Oh ya an. Nggih. Ya, dari mau jalan datang dia mawan. Iya, ki mau ya balik kok ngaan, kok sawah. Endang-endang sawah kono. Nggih. Ya kok awakmu tak delok kok dangir-dangir ning kono. Nggih. Mun iki bae bapake ngurusi sawah sing teng mriko, tapi nggih lha kula ngurusi teng mriki. Lha iya, iki tunggak jagung kok mbok gawe dhuwure kaya ngene iki piye? Lah niku ben aja kesandung niki, mengke ben ketok. Oh, ben ketok ngono. Oh iya. Dadi lak panjenengan liwat mriki ya jenengan mboten kesandung tunggak mengke. Oh. Ben ketok nrongos-nrongos ngoten. Oh. Kang Beton sregep ning sawah dulur, nek pas uga ana acara ning sekolahan sore ya aktivitas. Nggih. Bertani. Nggih, bantu-bantu sekedip-kedap wat atlo ya. Bantu ibuke, megakno enek omah ki ning gayan liya, dhe'e gak iso nyandak gayan sing iki ya. Nggih. Ben sami ki standak sareng-sareng ngoten. Oh iya. Lewine umur piro iki? Nggih umure iki pun kula sebar ni tanggal 20 nika. Oh. Nggih niki pun 15an dinten lah. Oh iya. Padahal iki ya tanggal 20 makane. Berarti mau nonton 30 nggih. Ya iya iki lamun nonton dadi umur 10 dino kae. Tanggal 10 kae paling. Nggih. Pokoke tanggal 20. Lah paculmu sakmono gedene iki pacul piye iki? Lah nggih ngono iki wae ben kersane gelis. Wo. Niki pacul apa iki? Niku pasul pasir nggene jenenge. Kula niku wae teng saben ora lali ra nggo gaman kula. Lah pacul sakmene gedene tinggo dangir kok rasa men Kang Beton iki lho. Nggih gobios ngantek. Kringete ngantek gobios dulur. Lah niki kan mungkin nyakepe kalih to ate lho niki ngoten. Jrek ngoten kalih hoyot. Iya. Rong hoyot niki. Tak dadi, cangkul semua. Dadi ya merlokne tenaga ekstra lho. Nggih. Oh iya, jarmu ya bentar gelis. Nggih, ngoten lho ping kesane gelis. Iya. Iki mang kopi rong dikirim to kopine? Dereng. Yo. Nembe toyo pethak. Sik toyo pethak dulur jare karo ngenteni sore ngene iki kok urung dikirim-kirim ki piye ngono ceritane. Adine iki ya ora gelem ngirim tapi wis ketoke JTP Pak Telo iki mong. Wo sekolah. Nggih, sekolah sore ngoten niku lho. Lha engko jumono? Nggih. Nang ndi kuwi? Kita teng Pulorejo mriko. Wo, iya. Adoh lho sekolahe. Nggih. Nang Pulorejo. Pulorejo teng Bung Panji mriko. Lha suasana ning desa ki ya tentrem ngene iki ya. Nggih, nggih ijo-ijo ngoten niku. Ijo-ijo. Ya sepi. Sepi. Beda karo sing ngeneng dulur-dulure dhewe sing luar ya. Nggih sing teng luar nggih rewe menawi nggih gedung-gedung tingkat ngono ya. Nggih gedung tingkat ngoten niku. Lha nek desa kene iki ya nangi ya ngene iki. Nggih, ijo-ijo ngene iki. Ijo-ijo ngene iki ya kulupan, nangi ya kulup-kulupan ngene iki. Nggih. Lha kae ijo-ijo ngono kae nek nang kene kulupan iki ya wis ora tuku ya. Nggih, mbok karek metik teng wingking griya menenten. Oh. Ciri padus
godhong bayam napa godhong telo. Ya seneng. Mun enten. Jare nek ning luar niku tuku ya. Nggih tumbas nggih sih. Aduh. Terus dulur teng luar niku nggih. Tuku. Timun ya tuku. Nggih timun nggih tumbas. Kok ya rasane nandur dhewe ya. Lah mriko menawi pekarangane mboten enten. Oh iya iya. Mun dibeki gedung-gedung tingkat niko. Oh iya iya. Gedung-gedung tingkat kok. Nggih, ro kula nggih teng TV-TV nika lho. Oh iya, langsung ndelok ning TV ya ngono kuwi. Nggih, TV ngoten nika. Nah, iya. Lah sing sebelah kono ke ya jagongmu. Wah, nika jagonge anu, Mbah Salman. Oh, Mbah Salman. Nggih. Lah sing sebelah iki kae sing kula netan kae tan gedange nggone sapa kae. Wah, nika ngene Pak Kemis nih kok. Wow, Pak Kemis. Lha kowe ya apal ya lingkungane kene iki? Oh, nggih apal nggih sederek-sederek sedaya ngene iki. Oh, iya. Lha kuwi di gedang apa sing ditandur koyo ngono? Oh, nika gedang pendek nika. Oh, gedang pendek piye to? Gedang kok pendek piye? Lho, gedange kan ndek-ndek ngoten. Oh, iya. Diaran-arani gedang pendek ngoten. Oh, lha nek sing dhuwur? Oh, nek sing dhuwur gedang raja ketan. Oh, gedang dhuwur ngono. Senes. Pokoke lha sing dhuwur-dhuwur niku namine raja. Raja ketan, raja kaya, raja kaya, raja kepok. Gedang kepok, gedang kepok gedang niku. Bung. Nggih, ngoten niku. Lha niku gedang dhuwur jenenge. Senes, senes jenenge raja-raja niku. Oh, raja-raja. Nggih. Raja temen. Nggih, raja temen. Terus raja apa ya? Raja pati. Apa to kuwi? Gedang anyar niki pati lho. Enak to? Enten. Ini gedang pati enten. Jagongan karo Kang Beton enak dulur. Nggih. Lah mergane ya padha-padha ning desa. Dadi pomo tidak nyambung-nyambung ngomong ya nyambung. Guyut rukun. Guyut rukun. Guyut rukun ning desa. Dadi ya ngene iki dulur. Kang Beton iki ya wis iso mluku. Wah, mluku niki mrek dek wingi nika kula acara ngubengan pun gos-gos. Mun gos-gos kula. Bayah nek abang kaya pedot. Dadi awakmu kuwi ya urung klina. Nggih dereng klina kula. Jare engko nek wis klina karo 20 ubleng ngono ya wis pinter. Lah iya mudak ngletak teng saben kula. Jare nek Kang Beton urung klina mluku jadi sik abot. Tenagane ngos-ngos jare nek. Sik alit dereng klina. Lah niku gluduke mun dugi nika. Tapi nek wine wis umur ya wani iki gludhuk kan kok nek pomo teko banyu kan ya iso langsung nggih sakit garap. Garap to kingko. Nggih. Ya aku sih tanggumu ya paculmu iki lho gedene kaya ngene iki pacul. Lah nggih yo niki asine nggih pacul napa nika pasir. Wo sing mbok gawa iki. Nggih asine pacul pasir. Lha kuwi abot kok ning tenaga malan. Mboten malah nyingkat wektu. Iya iya iya. Nah, tapi kula tak tak praktek nih gitu loh, yeah, yeah, yeah. Tapi kita mau enak. Jare kau apa jare? Iya. Wow, yo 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 yo, wow loh. Berus aja yo ya. Iya. Oh. Langsung kali. Iya iya. Tunggal. Jadi tipu kau pisan langsung oleh luru. Gak sak tanda ya Pak Telo, gak pisan, nak urung kena pisan, yo peng pido. Wow, iya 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 iya. Lo termasuk lagi yo pinter. Bilang je. Oh, ulang gini sekolah nih rolas tahun. Gini. Aduh, jadi SD 6 tahun. Gak MTS ulot lung tahun. Tahun sang tahun. Gak terus SMK nih kia jeng kelas 3 nih kan gak. Rolas tahun. Gak. Pak Telo ming 6 tahun. Lah napa Pak Telo? Pak Telo wis menduduki S1. Wow. SD. S1 ki SD. Oh. Nek kula calone SMS. Wah. Ana to SD, MTS, SMK. Wah. Kok auto SMS niku. Tapi sik pinter Pak Telo, SD. SD. SD kuwi singkatane sekolah SD. Sekolah dene niku dasar. Sekolah dasar. Nggih. Dasare pinter Pak Teo. Masuk lain ya. Le nek jagoan ngene iki ngenteni kopi juk mau kok yo urung eneng teko ya. Lah nggih lho. Lah niki iki to kopine. Sakmene mbane kok wis mbok rampungne kabeh to iki mau. Nggih. Gini niku mau ndamel goterian niku ndane galengan. Iya iya iya. Galengane mlosok teng daleme jenengan niku. Ya ora penak ya. Lah nggih. Lek kae jatimu ya. Oh niku nek. Jatine Pak Semis. Nggih nggih Pak Kemis. Wo yo yo yo. Kudune direncaki nggon ati sawah. Nggih ben kersane padang boten kiyoman. Tandure iki ben apik lah kok. Nggih.
Jadi Kang Beton aku tak yo pamit ya. Lah sene mundi jenengan? Lho, iki yo wayahe salat nyasar yo balik. Kuwi praya balik ta? Oh, nggih ya. Iya, iya. Memang nggih pun sore nggih ampunan. Yes, Kak. Yes, Nana. Pokoknya jangan lupa kalau sudah tonton videonya Kang Beton dan Pak Telo, jangan lupa like, share, dan subscribe dan tinggalin komen-komennya di bawah. Aku selalu kangen, selalu rindu, selalu ingat dengan teman-teman semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye Pak Telo. Dadah.